Ujar masih ujar. Nggih. Udah, aku menek. Jambean ta macam iki. Menek apa jenenge menek jambean ta? Iso. Medan kok aku lho. Menek lho. Menek lho. Awak lho. Ya. Jare yang gue menek. Prajurit nganggo menek acting ora penting iki. Masih Formasi yang gue menek. Ngapa ngadloson? Pikir aku kasih maju. Ora udah. Bobok kalah terus, pro kalah terus, kayak aku. Ya majuan aku kalah. Hei, gimana aja keroyokan gue? Kalau kowe, Ijen kudu ijen, kakak kalah diri. Kowe ora gandal cilik. tidak level. Seketan lu. Pak di direct Pak. Ijo Pak, seketan Pak. Kandang sama apa tuh? Saketan ini. Kurang 200 Pak. Kan ini seketan wong papat yo le. Gajine piro? Ora. 200 lah. Ndak ngono. Ono piro? 200. Ono sapa mbok peni? Sapa mbok peni? Sakake balane kok. Ditok sisan. 1 2 3 4. Susu piro? 60.000. Berapa kok duit kok? Ora. Ada susu. Kowe jaluk nek kene kok. Jaluk nek. Pak Dek kok dijaluk kok, Pak. Salah gimana? Ayo. Dijaluk ndak? Kalau. Lain. Tenang. Kalau. Salaman dalam bahasa. Banget bu. Gue ini satu. Ojo tekan goblok. Ojo. Itu berhasil. Urusan yang kono. Kene ben kene. Ajar jaluk. Suci suci.
Pane ndak ngono ah. Lho kalene, Pak. Bebas aku. Bojone ayu kok nanti mobil. Mobilnya apa? Mobil Pajero ale. Pajero Gudi lu. setengahan. Iya. Wih. Neng ora umum. Ora mobil. Bane cilik-cilik. Warga ngisi-ngisi ini be. Di sini be. Ini bola bang, kono bola bang, bisa megilan. Kono satu pisan dia malah malik Joko. Wis salo pisan aku malah malih. Pane yo ditutupi, pane pisan ana ping 5. Lah ndak ngono. Satu penyakitnya beran podo. Ya, Pak. Ora anu lho. Satu penyakit beran podo. Kaya aku satu pisan 1.500.000. Wih. Pakai. 1.500.000. 1.500. Ya. Pirang dino? 15 dino. Ayo Bapak Sungai. Satu pisan tok iki. Nah, ditutup. Toprak didol alang ada satu.
kowe ra umum. Apa lek, Pak? Lah aku satu ora boleh ngerti kok. Kali dhisik. Mbak blojo kok katokku. Oh, repel kena kapan kok. Ini kancane Kok kamera. Ate kita di bakalan. Ngene iki Pak Karwana sing rukun. Kata bojo taleni. Orangnya kuwe. Apa mateni anakmu piye? Ngadeg ah. Wis ngadeg nyuk. Ora mareng ngodot aku iki. Buyang iki kowe, Dek. Piye? Dekku. Nih main taleni. Wes. Apa pokok dami ta apa? Kalau kok Bocah potongane kaya botos seketek. potongan kowe asbak ngono. Wih. Cek. Wah, itu ya. Siap! Gat! Hadir! Bebas aku mandang lele. Siap! Gat! Geser! Kanan! Jalan! Iki aja melok. Hadir. Lah aku melok baris ora entuk melok. Kanan tok. Dia kowe nek tak ngomongi. Kanan tok. Iki aja melok. Aduh. Aku iki lenting. Kencang! Kiri! Gerak! Dia. Ini ngancam aku gue. Dobrak tenanan. Siap! Gerak! Ada. Siap! Gerak! Lihat tangan. Lihat kaki. Lihat kuping. Ora iso. Ora isa. Iso. Kuping karo mata jarak atuh. Ngetak mata muntir ya ora iso no. Iso. Kowe iso kowe? Loh, bisa kasih aba-aba, bisa kasih contoh. Cekrek. masuk Pak Eko. Siap. Rek. Pace biasa kok. Pace aja dilalekno. Ya kan wis elek iku kok. Baris iku aja dilalekno pace. Toprak beral 120 kok gebuk ngene. Sebelum. Lihat tangan. Lihat kaki. Nah, Aku lihat kuping. Modern, Pe. Ora iso, ora iso. Lihat bokong. Iku bokongnya agak. Siap gerak. Lanjutkan. Masuk leka teman. Hei! Orang maju salto malah maju. Galakane lho nek kena stroke kowe kok. Salto beneran endeng, Bro. Matane ora pelilian. Udah loro stroke. Sing salto apa kowe? Ora stroke ora. Piye? Mata mau pelilian. Udah loro stroke. Ayo.
boto piye kok? Ora teko boto ah. Apa? Dom. Cek putih. Ganjaran. Iki dibae-bae. Ibu-ibu. Bapak pulau, Mbak. Mau sekabeh kok. Salto wis sakit. Salto sik wis seket. Peng sakit. Peng sakit. 50. Ya. Peng 15 tahu. Ya. Peng sakit. Hitungi. Nah, itu aneh. Nih, coba ya. Goblok kok tau. Masuk rumah sakit ora bento. Saya sakit. Tadi bebas ah. Apa meneh sakit? Peng 200. Duit saleno. Iya. Saleno sik. Peng 200 lho. 300 ale. 400. Ya. 500. Ulung ki. Iya. Wong Singosari. Bisa ngrebut Yayu Gayatri saka tangan Kediri. Nanging kabeh mau pitukon. Kabeh prajurit saka Kediri wis padha gemetak. Jebabah depane lemah. Pancen lakon papan kene. Ini ngerti. Wong Singosari antara kau cinta kowe. Ora apa prajurit Kediri bisa malah kaya ngono. Cilik ya kucing. Lah apa kok pipit? Pengen pipitan. Halo. Coba kono ah. Meja. Bopek kowe anak emang. Bersama belum?
Iki ora ketok. Ora ketok. Iki ada. Melayu ana ning sebut paribasane balak lucu. Wong kecil. Iya. Yen dia mau aku atau sing balok kulit ora kerapu. Be. Kamu limbah tok. Gak gua ae. Kono kene ya kene. Oh bento. Kok di kono ami gua. Saiki ne wong Aku malih. Ning kono ono kethek kok. Aku yo ngalih ning kono ana semute yo. Pinten. Ae bareng. aku yo ngalah kok. Aja aku sapa iki? Manuk kowe. Kowe kethek. Kowe manuk. Kowe kethek. Kowe manuk. Kowe kethek. Iya deh. Yang mana? Mutian deh. Kowe apa ngomong Saya kasih. Wah. Kurang ajar kowe kethek. Kurang ajar. Wah ini modele. Mesti kowe koyo manuk. Kowe kurang ajar. Ate mlayu ning ndi kowe? Oh, waduh. Waduh, itu. Wadah, sudah. Mati ora iso mlayu. Mati aku Yo mesti ae kowe mati ya. Aduh, aku pengen urip, pengen urip. Urip mulang-mulang salah nek urip barang lha apa? Dek, kurang saran aku salah dosa apa? Tanduraku mau rusak. Tanduramu? Tanduraku mau rusak. Tanduran apa itu? Yo telo pari jagung mbok rusak ape mbok sasek. Mergo aku ngeleh, aku butuh mangan, butuh. Lo saka kuwi, timbang tanduraku mbok rusak tak pateni kowe. Waduh, mati. Waduh, mati aku, waduh, mati aku, mati aku, aduh, iki apa iki? Mati lah apa kowe? Iku badan, urung. Cek urip aku berarti ya. Wis saya aku tak tembak. Iya. Ya! Waduh, panas, waduh. Tiba-tiba sebuli panas koyo gini, wadah. Aduh, Sing bedil kowe sapa? lha iku. Urung. Kowe cek durung. Urung. Isin aku. Ya! Ora ada muni. Kowe ngeteni ya? Iya. Penonton yang ngeteni. Udah tak bedil-bedil. Kasihan deh lo. Waduh.
menungso. Apa iblis? Kowe mau terima kaijenane kene. Aja mau terima ngomong kowe. Konjone wakam kono rene tak gak akeh. Najan kowe kawujudan iblis. Aku mongso kanca wangku. Nanging ora pamring yen kowe kalebu wong Singosari Moskow. Wong Singosari. Apa? Malih kaping 7 aku ora bakal mundur sak jangka. Ning papan kene karo dadamu tambarut jimat kemati wong Kediri. Ya! Sampean sini kene. Bang kok ndi kontene perek kok malah nguyur. Bang dadak ngoyakne teko tengah alas kok. Saiki ning ngene ae. Piye? Piye? Malah mlayu. Hei! Yen kowe nyegat kono tak balik ke kono. Bentuknya kaya Taurah. Iki telo apa gedang iki? Tela. Gorong, godhog apa goreng? Ijek digodhog. Jalan. Bocone malah mlayu. Alah ilang. Mas. Apa? Apa ini? Pocong mbok saduk. Loh, pocong iki. Iya. Ah! Pakaiane iku. Bar ngaduk lagi wedi. Pocong wedi. Tak ora diwe tuyul. Mari ngecek-ngecek. Hei! Bocah bayi tengah mengin tengah alas. Tuyul. Gune bomu kok adus. Tuyul kok nadus biasa. Tuyul kok nadus ora ilang wedake. Ora tuyul tenan kok tuyul dobrak-dobrakan iki kok. Tuyul ya. Lah mata melek ta ora? Tuyul lah. Mata melek ta ora? Wis mulai ya tuyul lah. Iya tuyul. Gawene nyolong dhuwit. Duwe sapa? Tuyul dak gawene nyolong dhuwit. Ning ora duwe lho. Yakin. Yakin. Duwe jeng ta? Wis syukur agak kesilong ya. Ya. Loh. Apa ini? Hei! Apa ini? Halo. Iki sapa? Tuyul. Tuyul. Iya. Iki bangsane menungso apa ora? Lho tuyul ora menungsa.
iso. Apa ini? Setan. Bangsa halus. Bangsa halus. Ya, Kenalan lah. Sopo? tuyul sah rondi. Tuyul sarodi. Lah apa? Tuyul ya tuyul. Ya tuyul lah. Kene-kene lape. Aku beli pakno. Paling di kae. Rono kae. Kene-kene sik. Majikanku. Tak celokno. Ya. Jane titi lho. Ora. Kok alah. Melu lho nyok. Lho. Dah sempurna. Setan tabrakan koyo bis ae. Kenapa? Darurat. Darurat kene. Ono lontong bocah. Foto ini di. Lagu. Awak dia awak. Awak dia awak. Supaya ketemu bisa jadi kangen aku. Gede ya ngene. Potong ini ndi? Hei, Potong. gurih. Gini. Wacal.